kumlen ringkang sekar ngambar ngebeki taman sari ngerti bawa nih taman sari aku tiba-tiba ndang to. Oh iya, kowe dipeki gelem apa? Bejo, iki wonge lomo banget lho. Tenan. Dene wis duwe dhewe. Ora apa-apa. Apik. Pak sing oceh kumbang ambrangangan nimro lah piye wong bawa iki tekok kowe nderek iki tekok mesti semelu ora MC-ne piye? Alah ora ngerti rek sing ngerti ya kono Lah sono ijo hendak mulya ya kayak gitu lir tamane proha peduk adikku malah tiba dipenerke sik to, Mas. Lengae dipenerke sik lae. Kesusumen to ya, rong pas bareng kok. Adikku malah tiba kok kursi. Adimu, Mas. Ora apa-apa. Adimu to, Mas? Hah? Adimu. Iya. Ya, Ja. Iki ramak-mek ngono kuwi. Ora kok ya. Mak-mak. Ngandani kowe nak ki langgam ngono. Langgam. Langgam. 6 tekok meneh. Bawamu wis durung? Empot. Wis rampung gak, Mas? Aku kok mbok worke Kok MC iki ne iki. pikiran iki nang kene. Aja kaya ngono kuwi. Oh iki. Oh. Oke. Sepinten, Mas? Lah seminten kowe nyanyi apa? Wah, aku malah edan karo. Sepinten Mas, lagune iki apa? Ya aku ki takok tindingan iki sepiro jare 6. Anak tintingan iki langgame iki apa ditindingi? Kok aja marah-marah ngono kuwi lho, Mas. Iki ndang mati lho engko. Melu ya, kangene ngati to? Ora iki wis ganti kok. Biasane yo kuwi. Apa langgame? Lego, Mas. Oh, atiku lega lagi aku jaluk tintingan ati lega Mas tintingane. Nah, tintingane sinten Mas? Nemen aware buka ngajeng. Pak kowe ngejak piye? Pangon wis mantap meragaton Mesamo wong manis aja wes-wes mrepati usada lara uyo nyedhek lungguhmu aja ragu prasat ketiban daru hae oh Ki dalane ra rata Mas mlaku alon-alon ya
Srimpet jungkel neh. Tumben menu iki perhatian karo aku. Ya perhatian enek efek sampingnya. Gak ada efek sampingnya iki apa wi? Kantos lagi. Lanjut ya Mas. Heeh. Saiki wis kepadha dadi raja Iya. Aja. Arsena. Wah. Campur sarine apa? Arseka Mas. Kok kleru neh. Kleru apa? Nggone sapa kok sebut sapa kok? Ora. Ning kowe kuwi padahal sing kleru ya. Oh, ora. Ya ini juga mengucapkan selamat untuk Mas Nganten, Mbak Nganten ya Nggih. Mas. Semoga selalu berbahagia kaya adewe, ra tau padu ngono ku ya. Ora tau padune Ora apa-apa, penting aku isih gagas urip. kowe mumet kok. Ya ngono ku iki tandane iki adewe iki jodoh lah ya Mas nyambut gawe ini. Iya. Nyambut gawene maksudnya. Masuk. Kok diame ini iki lho ya. Alah lagi bangane. Iya, Jo. Endi? Hah? Timbangane sapa mau? Bang gak. Wong ndelok. Gak apa-apa. Saiki wis kepethuk ya. Saiki wis kepatok dadi raja. Woyo. Alhamdulillah. Adikno bulang kok tekane rada risik. Mergo enek ririni ta, Lan? Biasane ki setengah 12 ki mangkat kok ki mung risik. Nggih, sing ngalalaken nganturaken antiku lega pinangka saka parsika panglipur keparenga semene sawetawis tabus tengah 12 samangke wanci kumandang andan dhuwur. Matur nuwun.